tunggal yang sekutang mandang pertama kasun jubinah satawis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, inna syamsum anta badrun. Kantuk syafaat dengan Kanjeng Nabi Rasul lumantar unggeling sokal kangung mandeng payuan punika gungan meringkat kadang-kadang BK audio nyuwun sang juru pita swara kodhok ngorek kang mandang wonten ing payuan punika. Wes dumugi wahyaning mangsa kala.
dumawaing kodrat saing kuasaning Gusti ingkang Maha Kawasa kang asih majalu tanampi wanita. Ngenya badhe gesang bebrayan lumbaring madyaning bebrayan agung lah punika. Dihayu Hendri Diah Yunitasari. Ingkang pirjiwus kalampan dhaup manggih kalih panjenenganipun Rama Mas Bagus Sefani Rahman Nabawi. Putra saing panjenenganipun Bapak sekalian sekalian Ibu. Satuh pikantuk ridaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ing rikalenggan sang menika yang bujangga kang pundening kawula yang Parti. Kepareng kanthi ngujumaken donga panyuwun ing arsaning Gusti. Mugi rahayu ning widodo kalih sing rebeda nering sambi kala ngenya punang temanten sekalian. Lelumban gebyur wonten ing samudraning bebrayan. Estu tuwuh warga ingkang bagya warga ingkang mulya. Kawastan warga ingkang sakinah mawadawarma ing arsaning punang temanten sekalian pikantuk ridaning Gusti rinambaran paseksen. Lenggahing sedaya para tamu undangan. Satuhu pikantuk ridaning Allah Taala. Ing rikalenggan punika bedal ingkang pinuji. Eyang pujugung kanthi ngaturaken pamuji ngarsane Gusti. Nyuwun ing arsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Tuhu pikantuk pasenipun sedaya warga ingkang sami kempamanggal. Wonten ing maiwani kalenggih kasembadan lulus ing Raharja ngenya kemarin. Keluarga kang saking panjenenganipun ingkang pinuji mangkubati. Rahayu wilujeng pikantuk ridaning Gusti lumantar pangestu antika sami. Pamuji ngarsaning Gusti ing kawangasanipun Dyah Ponang temanten sekalian. Satuhu dadi kang KSD teko kang jinangka. Murih murakapi jumbuh kang ginayuh. Ayem ayem tentrem. Genya kemarin lelumban gebyur wonten samudraning bebrayan. Rahayu satu ingkang kemarin tinemu. Tumulipun nang teman-teman sekalian kasampiran sindul kawannya bekalian petang. Kepersadaripun kaunjuan tirtoning ning tirtoning suci sange panjenenganipun Rama Dalasanipun. Satuhu pikantuk sedaya ridaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Mangkipun nang teman-teman sinampen wujuding sindul kang warni pedhak alen abet kinen kaboyong lumebet wonten salebeting dalem bilih winangun. Sengi panjadi penemu dunia yang kau ingkang pini jimat dari sakura wongso. Yen wis kepala melahat. Semangin genyol mampah. Dan duduhakan dalaning bebener dalaning peneringkang pini jimat. Meringar saning punang temanten sekalian. Lumampah kanthi lon-lonan genyelu beting salebeting bali winangun dalam aku. Ana tepi adat bidi widono kang adi lunggung kang tasih senengker wonten ing wengkon Kedhiren Lembeyan Magetan.
sasono ingkang pinuji wonten ing pawiwahan rikala nggen punika samangke. Satuhu mahanani genyo ayom ayom tentrem mringarsaning punang temanten sekalian. Dikanturi daning Gusti lumantar pangsing handika sedaya. Anamung katonaken gunging panuwun ingkang tanpa pomo mringarsa handika sami. Sawetawis sampun ngabrut gambaripun punang temanten lan putri dalakangkung. Sak paripun ing adicara mangke dhaping punang teman kalih kemangke kalenggahaken wonten ing sasana damparing pinajang ya sasana sitinggil binatrata ingkang driji samelu kagelar wonten sangat sedandika sami wonten ing payuan punika. Sawetawis tindak saking lebet dalem agung kang amangku gati punang teman-teman sekalian dumuli samangke katindakno tindak mring sasana ingkang sampun sumadiya saperlu handherakaken ing punika mangke wujud inggih punika temapai kaki ini bisa ingkang wonten ngajeng punika samangke saperlu andherakaken ngapit lenggahnya punang temanten wonten ing pamidangan karang kiring wonten ing payuan rikalenggan punika samangke siang sampaning gati mring arsa ingkang kewarang pinuji keluarga ingkang saking urut ngawatan pinter kakanti mardi-mardikane manah wonten sasana ingkang sampun sumadiya donga manjur pangestu antika sami satuhu warga ingkang bagya warga ingkang mulya sakinah mawaddah warahmah ing ngarsaning punang temanten sekalian. Satawis mangke ing kemareng yenipun kemareng badhe lenggah anggone kemareng wiriji punang temanten sekalian lenggah wonten sasana ingkang sampun sumadiya. Saat awis genjelu mampah ing paiwan di kantor muni ke samangi amir sani pamit dangan ing kering punang temanten kakung dala putri dering rawuh kaki nini bisan panjenenganipun pepundhen ing kalo keluarga geng saking unut bopo sukiran sengaran ibu yatemi pramila mbobli sampun teng ajengipun dekorasi ngapurih kerso tindak beri sasoni kang pilih jimangi tumapak kanthi jawat asto dening panjenenganipun Bapak Jamren dalasan Ibu Katiyem mekaten. Inggih sawetawis Bapak Jamren monggo tindak wonten ngendhap aturaken kasugengan rawuh dhateng ngarsanipun Bapak sekiran sekalian Ibu yatemi. Inggih sawetawis saperlu kapundhut gambaripun sawetara ing payuan kalengger menika kanthi wujud inggih menika mangke ngaturaken salam takdim ingkang piniji kasembadan sugeng kalah katonaken monggo-monggo katon pinalenggah bapak sias kalian ibu ya kami tindak monggo wonten sampeyan dangipun kiring punang temanten ing payang punika mas manten gak manten ngatur kasugengan hormat mengasihipun ibu kanthi wujud ngaturaken salam takdim ingkang piniji nggih tangan sugeng rawuh monggo-monggo sugeng rawuh rama ibu monggo kaki ini bisa ngatur dan pintar monggo-monggo segera katurakan yang harus manjirnya monggo inji segera katurakan apa sekira tidak anten minggir ing kemarang sasana ingkang biniji kandestu sedaya ning pamuji abane Gusti waosan alhamdulillah irabbil alamin lumampahing tata upacara wisudaning nali dharma ya panggih dhaping senyatmaja wonang temanten sekalian Diah Ayu ingkang miniji niki Wendri Diah Yunita saiki panjenenganipun Rama Mas Bagus Sefani Rahman Abawi kalampan kanthi rahyining widhatra kesmanipun sanget mring ngarsaning yang pujang gegung pundene kala Mbah Kung Wardi ingkang wis sampun saking lumadening adicara panggih dhaup ing kalenggan punika siang samangke. Sota wis ing paiwan kalenggan punika siang samangke. Rama tuwin ibu sedaya nyuwun bungi pangapunten ingkang tanpa pindhan mahanani punika wedal ingkang satuhu benter sanget pramila dicara daya-daya kalajengaken punika samangke.
nyun sabiyantu sedaya aktivitas monggo kendel sawetawis handherekaken lumadening adicara samangke ingkang piniji wonten siang punika mangke sedaya aktivitas sami kendel monggo kita hening sawetara kinen mugi pikantuk pridaning Gusti berkahing Allah Ta'ala kanthi wujud mangke wujudipun paosan kridha suci Al-Qur'an ya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sawetawis wonten ing payuan rikalenggan siang punika samangke ing kepareng piniji yun sabiyantu ing ngarsanipun Ustaz Sugeng sapeluhan jangkep adicara paosan ayat suci Al-Qur'an tumuli hastungkara umbul donga katerman ya donga panyuwun dumateng Ustaz Sugeng pedaling sasana tuwin panggenan kala sumanggahaken sawetawis nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الصلاة ومما
يلقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. Khususun ila ruhi wa jasadi Mas Rifana wa Mbak Wendri, barik lahumma fi zahirihima wa batinihima. Lahumal Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. والحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين وحمد النعمين، حمد يوافي نعمه ويكافئ مسيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال الكريم وعظيم سلطانك. وخصا إلى روحي وجسدي مصفنا وبأ وندري، بارك لهما في ظاهرهما وباطنهما. اللهم اجعلهما سكينة مودة ورحمة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين إبراهيم وشارة، وكما ألفت بين يوسف وزليخا، وكما ألفت بين موسى وهارون، وكما ألفت بين النبي صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Cukup sebentar saking kaula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.